Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah birabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang kinurmatan saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, monggo kita sambung malih kajian kita ing saat punika, inggih punika nglajengaken serat Al-Baqarah serat nomor kalih ayatipun tasih ayat 117 gangsal ngantos ayat 117 menika nyambung video ingkang sampun kapengker. Tumuju dhateng para sederek pamirsa ingkang kinurmatan ingkang ing saat menika nandang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tangga usada seger kuwarasan kados wingi uni dumateng para pamirsa ingkang ing saweg ing saat menika nandang masalah ingkang awrat ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun dumateng kadang pamirsa ingkang ing saat menika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, paring yuswa ingkang barokah, paring yuswa ingkang manfaat dumateng sederek para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin koreksinipun dhateng kreweng aji channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah taala paring dhateng kula panjenengan sedaya paring seger kuwarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal, paring rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang kuwatah, ingkang bermanfaat wonten ing donya, wonten ing akhirat. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala paring dhateng kula lan panjenengan sedaya paring pangayoman saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saha saking sakehing bebaya balak lan sapiturutipun. Monggo kita lajengaken malih menika kagem menyingkat wekdal. Kula boten maos Arabipun nanging langsung maos tegesipun. Bismillahirrahmanirrahim. Atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang maha asih. Serat Al-Baqarah ayatipun 177 ungelipun, iki para kang ngurupake sasar kalawan tuntunan sarta siksa kalawan para nita ibata batahe ama pakake geni kang mangkono mau dening anggone Allah wis anurunake kitab lawan yekti lan sayekti para sing padha tumindak amilawani kitab iku temen dumunung pambangkang kang gedhe. Dudu kautaman anggone padha angedhepake rainira mangetan lan mangulon, ananging kautaman iku yaiku anggone wong angestu ing Allah lan dina akhir lan para malaikat lan kitab
lan para nabi lan amewehake bondo donya atas saking katresnaning panjenengane marang karabat lan para bocah yatim serta para miskin lan wong lelaku lan para wong anjejaluk lan kanggo angluwari tawanan apa dene anjumenengake salat lan ambayar zakat lan para sing padha anuhoni janjine nalika padha aprajanji lan para sing teguh ing sajroning karupekan lan kasangsaran lan ing nalikane perang ya iki para kang padha temen lan ya iki para kang padha bekti. Moho leres Gusti Allah Ta'ala dalah sedaya sabda-sabdanipun menika nglajengaken katerangan inggih menika katerangan wonten ing ayat 177. Ing mriki kasebataken bilih iman dhateng sedaya nabi punika kedah suprandene ing mriki kitab kapangandikaaken mawi tembung mufrad ananging sampun cetha menawi punika inggih mengku kitab-kitabipun sedaya para nabi sebabipun mbok menawi margi ing panggenan sanes sampun kadhawuhaken bilih Quran suci punika kitab kang ing kono mengku sakabehing kitab-kitab kang bener. Surat 9:8 inggih punika Serat Al-Bayyinah serat 9:3 nggih serat 9:3 surat Al-Bayyinah ayatipun ayat 3 dados iman dhateng Quran suci punika sampun mengku iman dhateng kitab-kitab wau sedaya serta inggih awit saking punika kitab ing mriki ateges kitab Quran suci. Katerangan salajengipun boten prabéda lan ing panggenan sanes-sanesipun malih ing Quran suci ing ayat punika kasebataken bilih tresna ing Allah punika kados dadasaring maksud ingkang sajatos tumrap sawarnaning pandamel tulus. Katerangan salajengipun rikab punika jamakipun rakobah ingkang ategesipun wantah gulu lajeng kasebut kaliyan mengku teges gerban kawula tumbasan utawi tiyang tawanan dados tembung ing mriki gadah teges kanggo ngluwari tawanan. Ing donya punika boten wonten agami sanesipun malih kajawi agami Islam ingkang mulangaken kados pundi murih tresna ing mengsah punika kacumetha dumugi ing tindak. Kersanipun Islam andadosaken pandherekipun dados bangsa ingkang menangan punika ingkang kados pundi inggih punika bangsa ingkang menangan ingkang kedah nanjakaken saperanganing bandanipun kangge ngluwari para mengsahipun
ingkang katawan wonten ing paparangan. Pranyata boten wonten piwulang ingkang langkung minulya tinimbang tuwin boten wonten tatanan ingkang tumindak ing babagan punika ingkang pinanggih wonten ing sawijining kabetanipun kitab suci Quran. Piwulang tresna marang sliramu, piwulang tresna marang satrumu punika saestu piwulang ingkang adiluhung ananging wonten ing dalem agami Nasrani boten saged langkung saking impen belaka ngemungaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambak ingkang andhawuhaken karana tresna ing Allah nanjakna bondomu kanggo ngluwari musuhmu kang padha kok tawan ana ing paperangan. Katrangan salajengipun lah punika sifat sanesipun malih ingkang kedah dados cirinipun para muslimin ingkang menangan netepi janji. Sami ugi tumrap tiyang satunggal utawi tumrap satunggaling bangsa. Punika salah satunggalipun tatales ingkang angka setunggal tumrap karahayanipun sedaya manungsa serta inggih awit saking punika mila Quran suci migatosaken sanget ing bab punika. Bangsa-bangsa ingkang boten nuhuni prajanjen wau kasagahanipun langkung kathah anggenipun adamel kasangsaran ageng dhateng saindenging kamanungsan katimbang lan bab sanes-sanesipun. Tumrap bebrayan alit sagedipun manggih raharja menika manawi satunggaling warganipun bebrayan wau setya dhateng prajanjen-prajanjeyan tuwin kasagahanipun. Lah makaten ugi tumrap bebrayan ageng manusa sedaya punika inggih badhe lestantun dumunung wonten ing kawontenan asyar kajawi manawi bangsa ingkang mawarni-warni punika sami nuhuni prajanjeyanipun. Rekaos ingkang mesti kasandang dening bangsa ingkang kawon saged suda kathah sanget menawi bangsa ingkang menang purun nuhuni prajanjen. Katrangan salajengipun wekasaning dawuhipun ayat ingkang mungel kang padha sabar nalika ana ing paperangan nalika saged nyetakaken ingkang dipun kersakaken ing sagemblenging ayat punika badhe wontenipun paperangan kaliyan para mengsahing Islam ingkang wasananipun badhe anjalari Islam menang kaliyan para ingkang sami sumedya nyirnakaken kasasmitaaken kaliyan terang. Para pamirsa ingkang kinurmatan saha para kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, mekaten kala wau kajian kula panjenengan sedaya mugi-mugi menika saged ngiyataken iman tuwin takwa kita dumateng Gusti Allah taala lan ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya
lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.